lanang. Pagi umur patang sasi, aku ya lu tanggung jawab muwe. Yang ini aslinya bisnis apa ya? Aku diki patang sasi dikai ki musuh aku lali ya, seneng kecil gedang. Aku selalu seki, aku tak kenal kue. Yo cukup yo uno tau masih. Iki anak mulanang. Wes mau aku rak bujumu ki. Wes tol ke tanganku. Jahat kera aku masih. Jahat. Aku ngubah potas ki lo. Rak popo. Apotas ki. Rak popo. Ini gue mas, jigo perawan gue mas. Teko. 2 jam kemudian. Oh Gusti, kerja sedina sewengi, aku makannya anak bojo, lem, montor kok ngene mogok kan. Katane iki yo semoga kadhe ngobok tomat wis dimati kabeh. Diwangi iki mogok sisan. Gagak iki pe. Oh. Kaangenan. Duh. Duh. Wes ade popo urung iki lah. Kok apa dudu yo? Peningne pe yo. Barang. Yo. He. Maksudmu piye? Aku gak ngerti apa-apa, Mas. Iki sapa? Iki lanu, Mas. Mas, omong iki. Ngomong kowe. Ora di Mas, ora Mas, aku ora. Batok temen. Aku dadi bojone. Ora iso, iki bojoku iki sing penting sapa? Embo ora ngerti, dadi kaya tani. Lha iku opoan? Ya, embo kuwi opo? Sejujure, Mas, aku mau patangi sasi dikae dimetengi karo wong iki. Oh, diobol kowe. Oke. Ojo, Mas, ojo. Wes ngene kowe meneng. Kowe melaku wonge. Satu atau dua pilih aku atau dia yang engkau suka. Mas, aku tetap tersenyum iki walaupun iki tersenyum kowe, Mas. Oh, mas. Buat jangan sodok lu ser.